sasampun-pun sang bopo ngadhep sing tumpukan pengelurkan gandanyo pangambar ngambar semun ing antariksa katingal lumampah kanthi roncatine bina saking sedaya beda katari pamintan ira sang bopo katitik sang bopo kang hamaminta mringkang goranipun Gusti kang gawe pepasingkut amrih kali saking para putra Wijaya Kusuma original loro sirep sidem permanem loro sirep sidem permanem datan ono ing sabawani walang kang alisik rono datan basa mirono datan lumampare sang bopo Cinandra sumbar jajana lan nedas godaning jalma kang ora lumrah senadyanto jin setan pribayangan medhi tekek gendruwo ilo-ilo panaspati ora bakal tedas godhere sang beban sigra jumeletem loro candraning kadiwundang wah robo Wijaya Kusuma original Sira-dira jayaning rat lebur dening pangastuti guna lan tapa kalah dening sabar lan narima sapa kang nandur besok bakal ngunduh-unduh wae pakarti ngunduh wae tumindake dhewe-dhewe oleh sang bapa gedruk bumi kaping 3 pratandha hamaminta pangestunipun sang ibu Pertiwi ugi hamaminta marang pangestunipun Bapa Angkasa punika ugi minangka pameling marang tumrape manungsa yen to manungsa asale saka lemah besok bakale bali dadi lemah waroku Wijaya Kusuma original kemepet Kiai Metut Samandiman Sakucang Jambi gedene Cinandra saking Mandrawa kadya buntute Kiai Nagasasra kapecutake bumi sigar merapat gunung jungkur segara asat apa maneh yen to kasebetake jalma manungsa bakal lebur tanpa dadi jembleker suarane anggawe diri sing jalma Cinandra saking Mandrawa Pepindha Kadyum bedah kawah condro dimoko Paraku Wijaya Kusuma original Wijaya Kusuma original
Nuwun dumateng para kadang setresna budaya kakung dalam putri ingkang tansah satu dan kinurmatan ingkang tansah kita mulyakaken. Saderengipun sumangga kula dherekaken muji kunjuk wontenipun ngarsaning Gusti ingkang mau agung ewon dene. Ing wekdal siang punika ingkang kaleres dinten Rebu mangati pleteng surya ingkang kaping 23 wontenipun sasi Oktober 2024 pinangge kalian para kadang putra saking keluarga besar Wijaya Kusuma Original ingkang madhepok wontenipun tlatah Balong Sari Ploso Jombang wonten di bawah asuhan panjenenganipun Pepunden kita Bapak Sunyata ugi selaku koordinator panjenenganipun Raka Mas Fani Kusuma Aji. Wekdal siang punika kanthi pun didhawuh nampi pakurmatan saking panjenenganipun Pak Sedo, Ibu Nyaminem sakluwarga, ugi panjenenganipun Bapak Sarkam, Ibu Riyati sakluwarga. Anggenipun margi ndhawaken inggih menika Raka Mas Alvan Dwi Irwanto tuwin Dyah Ayu Diana Ulansari ingkang pidalem wontenipun tlatah Gedhong Ploso Jombang. Ngaturaken agunging panuwun kanthi pakurmatan ingkang sampun dipun aturaken dening para kadang dumateng Wijaya Kusuma Original ing wekdal siang punika dipun sengkuyung dening Vena Pro Audio. Terima kasih luar biasa, super gele-gelenya Indonesia, super Jeduke Jawa Timur Indonesia. Oke, ngaturaken nuwun dumateng support yang luar biasa wonten Isa Musik, ugi WKO Official channel YouTube, ugi dumateng kanca-kanca YouTuber. Matur nuwun rawuhipun ingkang sampun nderek anyeng kuyung pagelaran ing wekdal siang punika. Nuwun inggih sarane wekdal sampun siang minangka pasugatan ingkang angka satunggal Wijaya Kusuma Original ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Pepunden kita Bapak Sunyata. Badhe atur panglipur pasugatan tari kuda kepang celeng senggi ingkang dipun aturaken dening para kadang putra ingkang sami muda yuswanipun Wijaya Kusuma Original. Wena Pro Audio ngaturaken sugeng siang sugeng pinarak kanthi seketa sugeng awet saring ngantos pari purnaning pagelaran. Nun Wijaya Kusuma Original. Derep bocah bagus. Prayogane sing ati-ati yongya sigrakno anggonmu sholat prigelno anggonmu joget lho waraga Wijaya Kusuma Original.
Eda. Katingal mikil saking Sasono Busana. Lumawan wonten papan pagelaran Jawi. Punika cambraning perkadang putra kang Andi Teturunggu. Katingal gagah prakasa sumbar dodana ora tejas mawat palune pandi sisaning gurindha. Lho. Hei. Hai. Sikra terbinas solain perkadang putra. Kakang merasuk busana kapraduritan maning balebyar samdrane. Sinondra saking Mandrawa. Kadya lintang Primus. Wijaya Kusuma original. Lu. Hei. Ya. Ya, bocah bagus.
kapiyarsa swaranipun lerombake samudra amuk Suraprata Jaya Prata Jaya Udira kapiyarsa swaranipun lerombake samudra lambai para prajurit pantaranipun panjenenganipun Prabu Krana Sewardana alika semanten ingkang andharaken Gusti Ratunipun tumuju wonten ing kraton Kadiri mlebet wontenipun sajroning wana Gunung Kendheng kebegal dening panguwasa Gunung Kendheng Prabu Jalak Sendi Waduh kapiyarsa swaranipun lerombake samudra au ora ndelomok tenan ya Dumateng para kadang sutresna budaya kakung tala putri ingkang tansah satudan kinurmatan ingkang tansah kita mulyakaken. Punika para kadang putra
minangka pasugatan ingkang angka setunggal rombongan caleng srenggi ingkang dipunaturaken dening Perkadang Mitra Sami ingkang sami mudha yuswanipun Perkadang Putra Wijaya Kusuma original ingkang dipun pandegani dening panjenenganipun Bapak Sunyata mugi dawuh timbalanipun Bapak Sedo Ibu Nyaminem ugi panjenenganipun Pak Sarkam Ibu Riyati sakewarga anggenipun margia ndhawaken Raka Mas Afan Dwi Irwanto tuwin panjenenganipun Dyah Ayu Diana Wulansari. Mugi anggenipun Perkadang Putra ing mangke atur panglipur saged dados suka renaning penggalih kinarya panglipure manah. Wasana para tamtama Waraka Wijaya Kusuma original Bangsana Paris. Siap. Nungguin ya. Wijaya Kusuma original. Sampun samata ing gati diri napa dening nyuwun sewu kasumanggaken. Yes, Kak. Oke. Wijaya Kusuma original. Ojo gampang nasuke, ojo gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Wes ora ana wong ayu dik, kajaba mung sliramu. Mergo
istimewa bagiku. Ning ngarepku kamu bilang sayang, ning umuriku ora karo karuan. Ning ngarepku kondo tresno tenan, senanganmu ngrencengi mendoan. Ning ngarepku kamu bilang sayang, ning umuriku ora karo karuan. Ning ngarepku kondo tresno tenan, senanganmu ngrencengi mendoan. Yen pancen mengkono dik aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing temen mas seseneng rentengi wedoan dan kaayang tentrem anggone urip bebrayan. Lo jos Wijaya Kusuma original. Jos iya lu oh Cynthia Martasari, Gita Florenza. Kubur iku ake pendosa, ulat lapang kala cengking padha mara. Dene kudu dadi prawan, bena krasane ana kuburan. Ning akhirat ora ana motor liwat, ning akhirat ora ana kita liwat, ning akhirat ora ana wejo biliar. Vokal yang satunya. Mesti
padha sing penting ra ngeteni warisan para tuwa. Kowe pancen keren le kaya bekas sopir dukian. Eman tenan dia keren ngomong nyangko obrolan. Ngobrol janjine durung mesti uripku mulya. Iya, mula aku wis rada salah melu aku udah desa ewangi gawe foto peneng opo cedak dono. Tos. Ho. Wijaya Kusuma original. Cambiak camdraning prakancang putu Cinandra saking mandra pemindo Adya Sela Prakiti Sela Pangkalan Watu Prakiti kanganan sebut kang katingal merawong cahyane Wijaya Kusuma original.
wong ayu manusa bebasan tanpa tepi
Mulan turun nglambarmu gahi tukul mumbarga satemati kawa
Wijaya Kusuma original Batur kagem pinanganten saripit ngaturaken sugeng pidanetaken mugi saged dados jaminipun saya. Dadi telenge ati dina wengi lenku mung tansah ndonga mergo anakmu keloro aku ninggal suwe koyo Gusti sing ngelingake kumpulan lan bojone wes ojo mbok tinggal lunga bunga susah dilakoni pancen ngono apa wis trimo aku rasiko lunga adoh kuwi paedahe apa yen ning kene ora kurang padha donya Wijaya Kusuma original Vena Pro Audio, terima kasih. Ngateni wong kang dadi telenging ati
rino wengi aku mung tansah ndedonga mergo anakmu keloro-loro Mas sepurane wae rasa ngoco aku ninggal suwe koyo Gusti sing ngelingake enggal bali kumpulan anake ojo mbok tinggal bunga susah dilakoni pancen ngono apa wis trimo yen trimo aku ra bakal lunga aduh iku paedahe apa yen kene ora kurang padha donya turun aku durung matanggane kali kumpul anak bojone laki-laki itu harga dirinya sangat tinggi jika dia mau mengalah dan merendah di hadapan seorang wanita maka bisa dipastikan wanita itu adalah wanita yang istimewa baginya. Hutan terus wayahe bengi sore kelingan lu kabut dewi apa wis dadi karise pasti kowe bakal citra janji senadyan urip
purakoso kabeh mau bakal tak tampa nuruti kedah ning rasa bebrayan urip kelawan tiku kowe lunga tanpa kabar nganti seprene larane ati sing nyangga aku dhewe ora ngira yen bakal ngene dadine wis ya wis yen ngono ya wis tak lilake udan terus wayahe wis wengi sore kelingan lungamu dewi apa wis dadi garis sing pasti kowe bakal citra janji senadyan urip purakoso kabeh mau bakal tak tampa nuruti kedah ning rasa bebrayan urip lawan tiku kowe lunga tanpa kabar nganti seprene larane ati sing nyangga aku dhewe ora ngira yen bakal ngene dadine wis ya wis yen ngono ya wis tak lilake lagu ket mau kok galau tok isine ya. Jan kaya ada banyu. Nggih, saderengipun para kadang widuan utawi artis ingkang samapta ing gati siaga ing diri wonten ngarsa panjenengan atur panglipur Wijaya Kusumo original Vena Pro Audio. Yeah. Janganlah kamu mencari yang sempurna. Jika kamu mencari yang sempurna, kamu pasti akan kehilangan yang terbaik. Jaga betul-betul pasangan kamu sebelum dia dijaga oleh orang lain. Jangan pernah merasa kecewa atau putus asa jika kamu disakiti. Percayalah, setiap air mata yang kamu keluarkan
pasti akan mencari karmanya sendiri. Sabar tingkat dewa. Jarene wong Jawa wi wong sabar bokonge jembar. Nggih, titiwanjenipun selingan lagun tembang-tembang campursari ugi dangdut ingkang badhe dipun aturaken dening para kadang biduan utawi artis ingkang samapta ing gati siaga ing diri. Nggih, oh lah kae wis ketok ketebang seragam jan kaya anak panti ya. Oke, Divanya Indonesia, cantiknya Jawa Timur Indonesia, Wijaya Kusumo original. Pena Bro, terima kasih. Kita Florenza, Yesika, Cynthia, Martasari. Cek lo, volume yang ini masku, nyuwun sewu bisa ditambah. Vena Pro Audio. Cek lo, nggih, matur thank you. Dianggap kaya padang bulan, kaya panasnya srengenge sambate panas. Ngomong ae Panas meneh nek gak dianggap lho panas. Wila kamu. Ngomongnya dewe. Kata-kata hari ini saja enggak kata-kata apa curhat kok piye? Ya ampun makasih. Pan kurang rono pan. Disiwer sekno. Iya maksudnya aku ngarane iki lho. Kurang rono lho. Oh tak pateni iki komike kok ngakmuk-ngakmuk. Ya maklum kereng wong lagi dikai maam kok. Urung dipangan wis kok nyanyi. Aduh. Kok iso? Lagune apa iki? Sembarang. Rodok maju Mbak Yes, rodok maju Mbak Yes. Oh, oke. Nanti kamu di situ nggih digawok cacah. Gak Caca senengane nganu kegogrokan. Apa dancer? Kegogrokan. Iya, spesial buat menghibur keluarga besar sinten niki Mbak Cynthia. Ojo. Prigel Pangayu. Tak tonyo sing kae lho sing kono. Kok kamu gak tau diloloi watu. Mas Afan sama Mbak Diana. Aku gane diloloi. Nyapa to ora? Kamu gak tau diloloi watu. Gak tahu. Ya ampun, putra Bapak Sarkam dan Ibu Riyati dan putri Bapak Sedo ibunya Minem ya. Oh, happy wedding Mas Afan Dwi Irwanto dan Mbak Diana happy wedding. Ndak moco. Ya, Mbak Prigel happy wedding ya. Wes kliwat. Ayo nyanyi. Loh. Kita satenya Apa, Dik? Saiki ati
Sudah? Panas Nyapor ini. Panas lagi. Lu jare seneng nih kono. Ya aja nemen-nemen to. Eksotis tapi kenemenan lagi. Lu jarine pengen ning ngono. Ben kaya mama kamari. Yo. Nyapa iki maksudnya? Napa, Mbak? Nyapa? Napa? Takon pindah lho iki. Beda-beda. Oke, satu lagu spesial sudah dikasih buat semuanya dan juga ini disapa dulu buat semuanya para tamu. Para tamu. Ya, ini soal. Buat semuanya para tamu undangan yang sudah hadir, selamat siang setengah sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan buat semuanya matur nuwun sangat. Kurang nengkelek baik. Cocote kancane yo apa iki ya iki. Ini gila. Oh alah. Salah. Ya apa sih? Oh iso coba. Lali coba. Ya awake dhewe iki teko Kediri mrene dados. Oh aku nganjuk. Nganyuk. Pah. Iki lek wong kene iki ngerti awake dhewe ngomong iya to. Ya toh. Aja. Ya sih. Ya toh. Apa dijoli ndase, Mas? Ben keri. Basa nganjuke ditokne to. Hah? Basa nganjuke ditokne. Sik to. Ya ndang basa nganjuk. Tekan ya. Ya ndang. Lha piye? Nganyuk. Lha wis iki Mas metu iki meng piye? ngono. Ya apa sih rek iki ditawani sik ta lagune njuk apa? Lah piye? Jaluke apa? Aku sing nganjuk sampean sing kene. Manten. Mbak manten. Ndi apa lo? Kae lo gak ketok potone cadok. Sorry kupingnya jambeng matane cadok. Yo, kok iso? Mbak manten ada request lagu? Lagunya apa? Itu Mbak mantennya penyanyi. Penyanyi juga? Iya. Oh iya dah, Mbak sopo rek Mbak Diana. Mbak Beki. Mbak Diana. Mbak Diana Ulan Nezari. Ya. Napa panggungnya siapa, Ada Mbak? request lagu Mbak Di? Mbak Di Allah. Sembarang. Cinta sabun mandi. Hei, Tak tutuk. Ya wes lah, iki lagune spesial pakai 2 telur untuk Mbak Diana sama Mas Afan Dwi Irwanto. Apa lagune? Moco ya. Apa lagunya? Apa ini? Oh. Yo apa? Jam telu. Arek iki lho. Hah? Spekan sas Mbak Yes. Jare buyare jam 3. Jare buyar jam 3. Wah, iya to. Lagi nggih kakek, nggih setunggal malih. Oh nggih. Oh nggih siap. Iya. Masih bareng-bareng WKL, misalnya semua original spesial buat semuanya, menghibur keluarga besar dari Mas Afan dan Mohon juga maaf Mbak Mbak, Diana ini ya. lengannya ini baru ya? Baru, model baru, katanya ya. Balon ya, balon. Balon, ya ampun, ya ampun. Model zaman biyen. Sing dhuwure. Oh ya apa sih? Oh, ya ampun, ya ampun Mbak, lagi. pengen gak pengen nyanyi ta? Mbak Diana gak pengen ikut ta? Anjir, Request. monggo. Siapa? Mas Alpan yang mau request nyanyi, lah. Mas Alpan. Boleh? Iya, gak opo rek. Request apa? Nah, ngutang, nggih. Mas Alvan gak sida request ta rek? Gak sida. Mboten sios. Ya apa sih lak gak mbek awake dhewe? Loh, lah ya apa sih Mas? Mas lho. Ya mbek awake dhewe iki lak gak wedi ya gila. Ngene ku. Yo gila number 1. Kita ayo posisi Kak memandang. iki kok jarine. Wis jalane iki. kita gorong to emang. Kayaknya senengane Cynthia ning si setan nih. Karena etan wedok ta? Senengane kiwo-kiwo. Ya, lagunya sembarang. Apa iki lagune? Ya. Golekno si tangkas. Ya. Iso kok gaya ngono. Aja go kunci dhewe kok tersesat tak pateni kok. Iya. Aja manut kuncine ya sih aja. Nyesat.